sinergan kata-kata KMB UGH Office Multimedia Video Shooting ARS Audio Sound System saping gunung nuni saking Poporono Kang Om Jolatan Kang Malang Batur Rakong Padi Diajeng Dian Dian Maharara Sarara
karo sing nimbali. Ngoten. Mas Joko. Pak Aji nggih. Kowe jan kae. Iki wis taun iki nek disuntakne nang Argosari. Ngoten. Catahe dheke mulane nang kene ya iso apae didepi. Alhamdulillah. Aja kok mung KMB. Iki tambane ala-ala. Wis pokoke gampang ngono urusane. Oh 350 nek kok ya. Dek iki mantu mung cukup ngijapi alhamdulillah MC ora do diundang kok. Bu. Ya, lanjut. Nggih. Tutup nggih, Mas. Iya. Syukur karepmu ora karepmu. Iya. Syukur bisa. Asik. Seluk ayo Yeah.
Gunging panuwun. Ya. Ayo ayo. Surat ki dadine aku ya wani ngene iki. Surat apa, Mas? Surat ya kepada layang. Ya, surat kanu kae saka pengadilan ya. Juga spesial buat tamu undangan yang ada depan di Revo. Nanti apabila mengendaki lagu spesial buat teman mungkin dari temanten ini rencang-rencang semua Jemas. Nanti dipersilahkan. Konco kuliah mbok menawa ugi konco nopo mawon konco sekolah monggo. Iki mantene ya koncoku zaman adus sekali. Apa? Adus sekali. Aku boros ra iku kok lho tuwek. Urip karepmu ra karepmu. Ya. Urip ono. Yo. Oh,
Soko kowe bocah gunung, natian bocah gunung, katiko antimpong. Jiworaka kukoku rong kahormatan mangkrong, rupyo ngati bintu. Semangat aku ngemsi pirang-pirang tahun nagih iki melu KMB kok ya. Sik lenture ra. Iki kan ra kilap aku ra dijak karo Mas Teguh. Apa yang ngono? Aku jane MC pilihan kok jare. Pilihan. Pilihan ya iya pilihan terakhir enek gari aku sale. Wah. Sik. Lali potong. Nggih suwun Pak Joko, aku dipreng Pak Joko Pak DPR tenan. Kadenge aku dipreng. Lah tuwas tuwas tak WA sing ora-ora jebule Pak anggota dewan. Pangapunten saestu iki Pak Joko. Kayak yo sembrono. Lah rumahmu wong wedok kok ya luas aku nganggo. Hooh jebule Pak anggota dewan aku. Aku dadi isin iki aku pokoke. Isin Pak, bir Pak, isin aku Pak. Isin kok jaluk bir iki mbok yo enak cah iki. Ayo. Iki ngapa ning kono kene? Isin Pak Joko rawuh kok iki. Urip karepmu ora karepmu, Bu. Urip ono Gungeng manuwun di review yang sampun ngaturaken wonten sedherek sinarengan kadang-kadang KMB musik getro dipun serahaken Mas Teguh Wiyono mojo mojo yo segera bae bisa. We'll be right back.
KMB Gumia. Nggih. Sok ben kesane ditanggap mriki mele. Amin. Lewat kula dijamin murah. Nggih Mas Teguh nggih. Nggih, Pak. Budi bose, Pak. Sabda Pandhita Rasa.